Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha huduha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu aynal qitar. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbi. Wa may yazigh minhum an amrina nudhiquhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun naklukna krana Sulaiman. Wasakhorna tegese naklukna ingsun apa gawe lilah ingsun gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ariha ing angin. Maksudnya Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. La wa qira'atur raf'i utai qira'ah kang rafa'na lafat rihun iku bitakdiri tashirin lan nekdirna lafat tashirin. Jadi wali Sulaiman lan iku kedue Nabi Sulaiman arihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qiraah napa arihu. Nek qiraah iki to riha nggih. Wali Sulaiman riha. Hudu kang utawi perjalanan isuke rih masiruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati saking esuk. Utawi minal ghadwati saking esuk sami ghadwah. Di makna sobahi lan kemaknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku syahrun niku padha karo perjalanan saulan. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 berarti pinten jam. Misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam. 5 jam itu sama dengan perjalanan normal ini 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha. Tegese perjalanan sorene reh minazawali sanging zawal ilal ghurub maring srengenge surup iku ya sahrun saulan. Masiruhu tegese padha perjalanane saulan. Wa asalna lahu ainal kitab. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer iku kena diatur. Adab na tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal kitri ing napa iki tembaga no ainal kitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis. Gak usah geni, ora usah air raksa, gak usah kimia niku pun. Tapi aja daran Sulaiman jaduk mboten dukun. Pokoke ngono kok mujizat. Ain nuhasi tegese nuhas napa? Tembaga. Fa ujriyat salah sata ayamin bilaya lihinna kajaril ma. Fa ujriyat mongko den lakokno apa nuhas. Salah sata ayamin ing masa 3 dina bilaya lihinna kelawan bengine ayam kajaril ma kaya miline. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimma wis tengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman. Artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramatnya Nabi Sulaiman. Pun niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namanya jin? Jin niku lho. Apa ya? Enake di mana niku? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin. Sama mana jin? Apa kan jin? Kancamu apa jin itu? Kaya apa maknane? Apa maksud apa jin itu? Apa ki, Pak? Jin. Oh, iya ya jin nak jin. Tak terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terang. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing ilingi. Nanti ada ayat loh, wa minas sayati ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Ya, gendar. Oke deh. Oh. Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah
Satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, hati ini sampean bahasa Arab. Kolbun maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diolak-walik jenenge dikolbun. Napa? Dikolbun. Jadi misalnya HP tak olak-walik jenenge dikolbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nah, pas dosa ya lali pangeran, nah pas nemu wangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbu. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mon, ngokno ya. Buat ini penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ono surat napa? Jin. Ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Hah? Jin. Kok roh? Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane wis ngono wae. Setan mbek jin hubungannya itu turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang mawon lho. Kok ora tau akad nikah wae apa nih setan mbek jin hubungannya? Apa? Gak roh to kan? Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat diarani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jin. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Kayane ngaji di godonan itu yo setan. Adol agama itu yo setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonir rajim terjemahannya ya. Lha iki ra ngenyal biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, napa? Kayak asu itu, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono ya sehingga kerwono akal wasu gitu. Nah, itu resiko disiplin lughat. Mau ndak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari. Mau ndak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyelok ya Fir'aun hadil ummah. Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih dajjal hadil ummah. Jadi sih dajjal ya iki. Pada. Nah, itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak ini nanti seterusnya biar kamu ndak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah. Kayak ngene lho. Raine Mustafa bahasa Arab yo. Enggak rai lho jasar. Wajah kan. Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwijhatun wa muwal dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah. Rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur. Ayo kan ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubul ya apa? Lho boten. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku kiai ora iso. Ya mergo nggo guri, mlane darani dubur. Ya anak barang wong lanang nggo ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri.
Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur niku artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu, maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan fakul dubura kulli sholatin. Terus mana niku Fauzi mau. Ya. Ya, lah mau dubura kulli sholatin hadis iku setelah sholat apa koyo maknane Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 nggih, walau annana iku terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Niku maknane apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liuk minu maknane kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper to kowe. Ya itu Pak. Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Nah disebut falamma janna alaihil lail. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihil lail. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah setan itu kira. Setan itu maknanya apa? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiah tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Nah, sing angger rusak ya setan, wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah, kowe. Jigoten tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Nah, iku sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso molak-malik omong, nah setan manusa pinter. Jika Nabi tahu ditamoni wong kafir. Wonge cerdas. Mat, nak ana wedhus mati sing mateni sapa mat? Nek Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibuli. Li Ali jae sikile mangkat sitok. Diangkat wis Sayyidina. Gak angkat sitok pisan. Yo ora iso goblok. Ngono jare balam mek rodok langit ki ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah, sama ada jeris. Wah, itu setan. Nah, itu disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Mereka berlomba-lomba mutar-alikkan agama. Sing dadekno agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat napa? Tidak. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi kerasan, prihatin terus, gak dijawab, aneh jen bingung. Sebenernya sing darani bingung ngoprek prihatin. Misalnya no presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawaduk, meskipun di otoritas penuh, juk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Jadi ini sing digaji untuk fasilitas itu bukan barang-barang, wong bingung yuk, bener ti, bener ti, lah repotnya omongan bisa diolah. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi sowan. Akhirnya sahabat sing awam
sing enggak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum kok digoda ganti, mergo dekne bingung. Yukhillu yauman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni. Dadi masalah napa? Nasama. Ane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa Nasama. Ben kira sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yutfi'u nurallahi bi afahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repote agama iku sing khusuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Akhirnya ra iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha'u muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis rawaye ngombe susu? Wis rawaye ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kendaraan, wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora, wis tuwa kok dulang. Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jare Yahudi. Muhammad punya ketetapan, bareng diangen-angen ngerti nek iku salah terus dirubah. Lah iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi domur. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak. Itu disebut wa idza badalna ayatan makana ayat terus dikai jumlah mutaridah wa wau a'lamu bima yunassil. Iku ajane waqaf. Qalu innama anta napa? Muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi iku napa? Gawe ketetapan hukum, terus getun atau ngevaluasi, kemudian dirubah lagi. Nah itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali. Kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak mbok nasa mansuh adalah ibadah sing dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi enggak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah sing masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh apa angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah. Poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sing modal lho. Bareng ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Cilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng setuwek. Buarno corokno. Setuwek kok yo apa? Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal. Nah, kita harus terlatih begitu untuk analisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan. Sehingga sering melakukan revisi hukum. Itu terus dadekno saya qulu sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatil lati kanu napa hasil pon global ini malah. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampean juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel ning perintah Allah disebut setan. Itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya. Itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknane apa? Manusa. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim sak jenenge iso diganti auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillahi min nafsi. Mulane kanjeng Nabi tau marahi donga kowe, Nabi pirsa nak kelakuan ngene iki ke diware auzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo apa? Mergo apa? Mergo setan, ya setan manusia. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan jadi itu sehabitat apa gak? Saken kan.
Kromosomnya padha kok. Ada mikir, wah ini waduh tidak wiridan, Mustafa itu seneng. Tidak wiridan, untuk swarga seneng. Tidak mikir mau itu. Apa mas? Jin pe setan itu habitat gak? Cara gene padha. Kowe kok ora nak benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis itu ponakan apa minduan apa misalnya. Jin sing terkenal, sing TV. Oh, setan sing iblis. Iblis mbek setan tuwa ndi? Kowe kok ora nak iblis? Ceritane. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek itu disebut setan. Makanya disebut syayatinal insi minal jinnati. Lumayan toh jadi ahli tafsir ngaji saulan pisan ning alim gak kondang. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon apa? Mufassir. Soale keren. Kula nu teng sarang gak ada komunitas calon-calon mufassir. Teng sido kiri gak ada calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan-bodoni wae kula. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ketok. Mergo asih maknane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi diarani jin falamma janna alaihi lailu ra'a kaukab. Wong edan jenenge Majnun ko masturul akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin, mergo ra ketok. Paham ya? Lu paham tenan? Dong nggih. Nggih, lha meniki bantare ra karuan wis nggih. Mustofa ngenyawong pengaruh. Iki kasusno pelecehan. Yo iki pencemaran nama baik. Bisa dikasusno. Pengacara punya. Bisa dikasusno. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede. Menjara nong soleh dosa gede tadi. Gedung sofa soleh. Kayak sholat pun sewu be Mustafa pisan, gajarannya agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah saking jin man utai wong yak malu kang nglakoni sapa man benedhi ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman iku nak pokoke jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho ya aja ning Sleman awas kene. Mangkel wong ngono darani jare Sabak iku. Ono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasek-pasek wong Sleman. Lah nek turunan Nabi Sulaiman sugih sembrono wong. Niku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kulo riyen tuku bukune mergo kakean wong takok. Kakean wong takok. Akhire duwe bukune. Bareng delok apa ngamuk ya wong mereka ora ngamuk cek nemen. Ya Allah ya Allah. Berarti nang ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas masuk kota suci wong ono Sulaiman. Ono nabi sinten? Sulaiman. Jadi Sabak iku ning ndi ono sapa? Terus Bilqis iki Ratu Bogor. Ono wos. Ngono nganggur nganti ngono. Cukuman kang percaya kang sembrono. Ora oleh. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Daud. Aku roh akten yakin wong Palestina. Wes aneh-aneh. Nek jare kancaku ini, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku akeh wong buta. Masa Nabi seneng pornografi. Kok jare karyane kan ning ndi? Wis aja percaya Kang sembrono iku jelas kok.
Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu. Ibu bangsa aneh-aneh. Tapi dunia wis nggone wong aneh. Ben kok. Ya coba percaya kok yakin ya Nabi Nabi Sulaiman wong di Palestina. Nabi Dawud ya wong kono, pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge yo ganteng rada pesek yo pokoke ketara. Wah, kok ya ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang kok Masjid Haram tok Sleman. Kowe rido ta? Ayo sapa sing ngaji aku. Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj dadi. Sembrono kowe. Efeknya udah didi oh. Sembrono. Maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya udah didi kan. Lah dekne ora mikir kok tunggal ngene. Pancen wong nak alim ora mikir. Kula nate diprotes dia. Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih apa takok medis tak takok. Pun takok fikih itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya misalnya orang sangka laki jadi wedok. Nah kasus di Indonesia itu. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya yang mutawatir yang masyhur. Iya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takut. Kamu sanggup enggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini faqih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara godaan setan wafala yughayirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan asli. Apalagi ini ganti apa? Itu yang enggak dipikir. Malah cara kula jenengan wujo pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim itu orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gregete ya tetap ambek wong wedok. Wong dene macam wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok? Kan panjang. Lalu kula niku ora cocok, mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuannya Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, ma huwal ilm, al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib, kata Imam Syafi'i. Ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedok. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tetap tukul orang, jawab ya? Kira-kira tukul. Roger senang ngadili. Artinya sistem tubuhnya nggak menerima. Tetap tukul maksudnya. Terus rawa kasih itu tetap sahabat atau orang? Sahabat itu. Jorok Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarat juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh yang dianalisis medis itu paling jujur. Jadi kira-kira tak mesti operasi ganti kelamin. Itu tetap jenggot itu kalau ora Mas. Itu kalau gini. Tuh. Ya saiki misalnya walian, cah wedok dioperasi dadi lanang. Kira-kira ora cecek mlayu ta ora? Roh cidhet mlayu ta ora? Ora. Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa tib. Ilmu itu ada dua, fikih dan
Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong wedok oleh dadi imam salat ta ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak takon. Misalnya tengah-tengah imam terus head, kowe wis nyiapno solusine. Enggak tahu. Lah cuma aneh-aneh. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rugen bahaya. Gak makmume aja rugen misalnya. Makmume Mustafa khusuk misalnya. Tapi tengah-tengah salat head, kowe duwe solusi? Enggak punya. Ini kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Nanti mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena nggak perlu apa? Nggak perlu head. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing imami khusus wong wedok sing wis ora head. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau bape kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Kok yo mikir, ngan kula mboten seneng fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh, misalnya wong ayu di budak lanang boleh. Dikon baturi lunga. Kenapa? Wong lanang ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane bergantung Sri. Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat tuh, wedi. Nah sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yes ngono iku pangeran gawe sunah. Mulane ana wong ayu kok dadi menteri, dadi dosen. Terus misale satpame kok nikah masuk ganteng yo tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunahe pangeran. Ketakutan wong bawah itu delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iki, soalnya ora normal. Didikono yo repot wong soal ilmu ngene wis repot. Kalau balen Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani, al fiqhu wa tiq. Jadi satu ilmu apa? Oke, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus. Pinus apa kan? Serot ahli apa kan? Barangnya malah jenenge kan? Penis serot berarti pinter gitu. Mula ngetes tok, pokoke babak ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nah, ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham segala macam. Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh napa? Islam. Dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Bukan terus. Ya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib itu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Nak Ratu Saba ada di Yaman. Yo, Yaman yo. Saba ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobro. Sembrono tenan. Wa min al-jinni lan setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bena te ning ngarepe Sulaiman bi Rabbi lan izin pangerane Sulaiman bi amri Rabbi tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabane wong Yazid iku mengo sapa man apa? Melenco sapa man. Ayak dil tegese melenco sapa man minhum saking para jin. An amrina saking perintah ingsun. Perintah lagu bitoati, lagu maring man bitoati kelan taat ning Sulaiman. Hanya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku yaiku tak kon nurut sinten Sulaiman. Nudzibhu mongko ngijibno ingsun ku ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min ada bisairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalem akhirat. Wakilan didhawuhna fid dunya ing dalem dunya bi ayat riba. Gambare rento mukul ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar. Durbatan kelawan pukulan takhriku kang iso ngobong apa nderbah ing jin.
jin sing yazif minhum an amri. Dijelasin ngaten nggih pokoke mukjizatku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi sakniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman, mak ing apa wae yasau kang ngersakno sapa Sulaiman ing mak. Min mahariba saing gawe pira-pira gedung, abniatin iki pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung. Wis adu kang iso den unggahi apa ilaha maring abniya bidurjen kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman, mentang-mentang di pekerja setan, di pekerjaane kon gawe omah napa? Tingkat. Orang yo ora bayar wae deh. Kan gak ono UMR napa? Gak ono napa? UMR. Penak. Wa tamatsila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara. Tapi ora pornografi patungnya. Jam'u timsalin telafat tamasil jam'e lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo seen saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek bisa kan perkara liya. Suarin tegese pira-pira patung minuhasin sangking tembaga wazijajen sangka apa jeneng kaca waruhamin lan sangka batu ruham batu-batu walam. Lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman haram fi syariati dalam syariate Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mek napa? Patung. Tapi ora pornografi ora patung sing kaya ning gone iki. Borobudur. Ikhlas boten Borobudur. Wajifane nan gawe jifan, gawe napa nampan. Jab ujaf natin. Gawe nampan sing kal jawabi kang kaya telaga, kaya kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane iku sak kolam. Kuwedi. Jam ujabiatin jamai lafaz jabiyah. Wa ya jawabi jabiyah ku khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe ya tamu kang kumpul ala jafnari ing atase nampane Sulaiman sapa alfurajulin mung 1000. Ya kulo namangan sapa alfurajulin bisa sangi jafna. Dadi nampane kena nggo mangan mung 1000. Suwaku duren gawe pira-pira kendhil rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep kedhe kudur pokokamu te pira-pira cagak. La tataharuku ora iso obah apa kudur ana makine sangi pira-pira gon-gone kudur. Dadi nek ape masak, kowe ku kodile ku dhuwur terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudek kae menek nganggo tangga. Wis pokoke repot. Wis kira ora usah duwe wis repot kabeh. Diapani ana ing Yaman. Yus adu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih. Wong kabare bojone pira? 1000 pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud itu 99 mes 100. Iya 100. Terus Sulaiman pira? Itu ngates ta, Soe. Bojone Sulaiman. Terkenal pira, Mas? Bojone Sulaiman pira terkenal bojone? Pira? 1000 ya? 1700. 1000. Kula nate cerita teng Rogen bojone 1000 rak ketemu 3 tahun pisan. Gitu nge. Nak sedina pisan kan kalau ngatus swidak setahun ya. Berarti nak 1000 ketemu neh 3 tahun. Oh, sudah usah bayang dong. Tapi lumayan bu khayal-khayalan bojomu sita dadi. Nabi Sulaiman itu cerita wong kuno. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, raja-raja Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina di situ. Berapa ribu. Ngeri tenan iki. Ora sambut bayang dong. Wa kunalan matur ingsun, ikmal nglakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud kita atilai lan taat Allah syukron krana nyukuri lagu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kum sira kabeh. Wa kullu lan iku sithik banget men ibadi sange propro kawula ingsun asyakuru te sing akeh syukur. Nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Maknane syakur ala amilu tikse kang nglakoni kita ati lan sange syukron krana syukur nikmati maring nikmat ingsun. Falama kodena mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala aswahu ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jin-jin belum kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni, ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lalah kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lalah ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat. Jadi kapundhut tetep ngadeg. Kowe mati ya ngeblak. Ora keren.
Qaiman hale ngadeg ala aso ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu utai hale utai jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asyaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin bimauti kan matine Sulaiman. Dadi setahun niku full 24 jam kerja. Mergo nyangkone jek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki uga. Mulai sira mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngatek. Nganti piro? Setahun. Hatta akalat sing mangan apa al ardatu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko guling sapa Sulaiman mayitan hale kabundut atau mayitan hale kabundut. Jadi dalam masa napa? Setahun. Pangeran kepengin buli jin sing jare ngerti barang kok. Madala ora iso nunjukno hum Madala ora nunjukno hum ing para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa ilada badul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno maknane apa? Napa? Rayap. Utai lafadz dabatul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa al khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa ning jenenge khosabah apa al ardatu apa napa? Oh manane rayap. Oh teter wis wae bangsa. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa? Nek sing ngene kayu kok. Apa Mas? Teter apa? Apa rayap? Wis wae bangsa iku kan. Wis wae bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bilham ziwatarki bi alifin min sa'ata. Nah kira kita nganggo hamzah napa min sa'ata. Asahu tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temne asahu yunsa digawe mundur wa yudrat lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa ijaru lan den gawe nglarang apa biasa. Aja mengkono, misale perintah aja nganggo tongkat, perintah ngongkon nganggo tongkat. Kaya iki lho tongkat komando lho. Iku ya anut Nabi Sulaiman gaya-gayanan tok sih. Dadi nek didelok donya iku ya ora rubah. Saiki misale panga Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Donya iku ora rubah, pancet, pola-polane ya. Falamma kharra. Jadi Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian, tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampaian mek ora kesampaian. Falamma kharra mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan halimati. Tabayan mongko dadi ngerti apa aljin. Ai enggak safal kese kabuka lahum gede para jin apa ansine kelakuan mukhaffafatun annahum. Saat temne para jin lawan lamun ngerti sapa para jin alwifa ing barang wae. Wa min kulan iku setengah sange al-ghaib mau te perkara apa kang ghaib pemandu sing para jin min mauti Sulaiman sing matine Sulaiman. Malah bisu mongko ora manggon sapa jin fil adabi ing dalam siksa al-mubini kang mungkinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin. Idonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut guling jin gedut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ghaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora roh. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Jare roh barang ghaib jebule ora roh. Khilafadoni hali berbedani congkone para jin ilmu ghaib ing ngerti barang ghaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kauluhu ngene. Niku pun titik. Wa ulima lan den pinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Lan ngitung perkara akal ingkang mangan ku ing ma apa ala rodo apa jenenge ini. Teter utawi napa? Rayap. Minal aso saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman. Dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Jadi wong dhisik ya seneng ngaji. Dari bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal. Dijajal sedina iku mangan tek sepira. Lah iku diitung pas entek tongkat itu kira-kira setahun. Terus wong dhisik ya seneng hitung itu. Nah, ini kula badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar tapi kula cerita. Sulaiman niku anake Nabi Daud. Sulaiman bin sinten?
Dawud niku angsal kerajaan lewat kompetisi. Ya, jadi Dawud niku untuk kerajaan lewat napa? Kompetisi. Terus riyen ono raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ono sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Dawud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita Sulaiman iki wis bin sinten? Dawud. Iku ngono tenan. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damar. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak, kecuali urusan ilmu. Kula baleni malih. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak, kalah oleh anak, kecuali urusan apa? Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak. Secara hukum iku oleh mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora autentik. Mok nuruti digawe gampang. Mane kok takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk. Bahaya. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detek, napa? Detek. Ini ngrungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukma wa ilma. Ning bab mahkamah, bab keputusan itu Sulaiman luwih pinter timbang bapak. Bro, baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim di beberapa sistem peradilan modern itu barokah Nabi sinten Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lha ya mau misale kok tongkat komando iku ternyata dhisik Sulaiman iku nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat saiki diterus. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan? Apa itu cerita idyahkumani fil harthi idnafashat fi honamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan ku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Lah biasane wong nak terlalu khusyuk religi ku nak ning hukum rapati iso. Sulaiman itu rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian. Kakak beradik, Zuhra dan Kubra, kakak beradik, sama-sama perempuan. Dia anak cilik. Dijak ning hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita, anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar, Mustafa ambek Ruhin ciliknya kan padha imute. Bareng tua beda, sitok kriting, sitok jenggot. Tapi ciliknya kan kira-kira padha imute. Imut di Mustafa ambek Ruhin cilik kan. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cah cilik mesti. Ki lagi lahir Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh, mirip betul. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok iku hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Zuhra, adik ku Zuhra. Matur Nabi Dawud, yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Semono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya ini orang saya ngaku wis dikekno kok repot, apa? Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Gila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan apa? Niku diputusno menang kula Zuhra. Muga aku hakime ra ngono. Jare Sulaiman, muga aku hakime ra. Lah Nabi Dawud tuh ya kok apik. Ya nek ono baleni sidang. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo jadi banding. Iku pengacara bulat. Tapi sunah ya bulat ra bulat ra. Kumpul sepuro pangeran. Aku ora tau nyingkat lho tuh. Dari masih ngomong do nyingkat pengangguran satu aku ora tau nyingkat. Nak ngomong yang mergo anut wong. Dibaleni. Warang dibaleni Sulaiman nggowo peso. Mulane jazab yo nggowo pedang. HP mutusno nggih pedang. Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua. Nangis yang gede, sing Kubra nangis nangis. Ndak Tuan Sulaiman itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang. Pas anaknya dibagi loro tenang. Wakake nangis jerit-jerit.
Pon niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adike tenang-tenang ae, keputusan dikekno mbah. Kuwi iki jelas rambuke. Wong anak wis sembelih kok tenang iki agak wong liya gak iso. Artinya anak ape dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikolog. Wong anak ape dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak artinya sing tenang-tenang ae ra di jiwa keibuan. Artinya dene hakikate ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Wah, sing kakake histeris. Bahkan sang istri ya wis tak kekno adikku. Butuhe dekne ku anake Rama. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakak. Semenjak itu fafahamnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten. Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ana 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi ora kudu kiai. Kowe iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong iki rontok iki. Apa bahasa rada edan? Idiot atau depresi? Pokoknya rontok. Ayu. Kosa meteng. Barang meteng Nabi Daud itu ya rada wah, repot nah. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti lah. Kalau nu diperkosa tiang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Celok Nabi Daud, kemarin dicelok kurang ajar ya Pak. Buatan nih, meteng paling diperkosa asu nih piambak, diperkosa asu. Asu itu anjing. Nah, ya wes ngono tok. Ya wes nak ngono berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar. Warna Nabi Sulaiman kru. Apa bapak keputusannya? Dia pun jarene sing merkosa asu nggih. Sulaiman. Pak, ini harus diulang. Dia baleni. Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Buat ini dicelok sitok. Pertama contohnya Mustafa kok ae, Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ireng. Diselikno nek, gak dibalekno ning wong sitokne celok. Abang. Warang akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono sing mliping ora roh, pokoke akhirnya iku 4. Kemungkinannya ireng, abang apa nih? Kuning mungkin. Tim apa tau Mas? Lora, iya tahu nih mulai. Lora iya sebuah putih. Wes barang. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Wah, wes barang-barang aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoi. Bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu Nabi Daud percaya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gaya itu asu. Dene ra ro Nabi Sulaiman dibuli di garap. Stok. Mau yang kuning abang. Oh, lora ya biasa muni-munimu kok supaya. Wes bareng bisa terus lagi di sidang bareng. Dia mau muni apa? Ireng. Dia mau muni apa? Abang. Goroh Pak. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kula ora nyangka nak pertanyaan iki. Jadi cerita akhirnya ngaku bahwa kita ini yang saya maksud fahamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ana wong ora tau metu kok kamar terus sampeyan iktikaf ning masjid terus takok hukum. Ya lho ya. Takok hukum mbek ulama sing mutolaah terus, mergo iku bidange. Aja kok. Menyang ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas, sampeyan dene tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ahli ibadah ya wong saleh, tapi aja takoki hukum. Makanya masyhur Ahmad bin Hanbal itu apal hadis. Iku nak dimot onto iku ora kuat. Saking hati. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad nyucuk Nabi Imam Syafi'i. Putrine gak trimo, ning ngono wedok gak trimo. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok. Nyucuk mbek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i iku nginep nang Imam Ahmad bin Hanbal. Mangkal ya. Diincek. Ngono dalah turu Imam Syafi'i. Ndekne roh abahe nak bengi salat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bareng bar salat Isya terus wudu terus turu.
Disediani banyu ngriyen ana jeding dadi bisa anggere ana saleh mertamu disediani banyu sabak ben dienggo tahajud. Gak cekap. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu terus lungguh ning kursi meneng mlebu ning kamar lungguh ning mlebu metu ora salat terus turu. Wah, isuke gak terima. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucuk. Kula ngincik kudu iki mlokam aku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucuk ku alasane opo? Sesuk Imam Ahmad yo masuk juga. Ndak ngono tenan guruku. Nyangka Imam Ahmad itu ya gak wani kan dekne ngincen guru wis dagep tahajud ngono. Akhire sesuk Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki ya. Akhbarat ni binti annaka kada wa kada. Jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya, jari. Aku itu di pertanyaan fikih swidak tak angan lagi ketemu selawi. Lane kok mlebu metu terus keturunan. Akhirnya terus masyhur Ahmad Hambal itu semua naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim sing luwih apik timbang ibadahe wong. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan timbang. Ana wong alim pinggire turu dikipasi mbek setan ben turu terus. Setan iku ditakoki ambek malaikat ta kowe kok dadi setan ambek malaikat itu kadang ya diskusi lho kok aneh kowe ra godho sing salat kok godho sing turu ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibener repot dadi setan sing digodho sing turu mergo sing salat iku salah artinya nak salah keben ibadah salah ora ditampa pangeran nek iki tangi kok bener sing salah mulane ben tetep mulane ki turu berarti gaya wong alim paham Dadi setan iku mergo iki nak melek perkara apa? Jadi hukum iku ben. Nabi Dawud tuh masyaallah khusuke Pak. Dekne nak wis salat iku nganti suket riyen kan boten terkeram. Suket iku iso tukul kaloe Nabi Dawud saking khusuk. Nak nangis ku nganti dadi iso nyirami suket iku urip ning jero kamare. Sulaiman mlokam. Tapi dekne masalah hukum luwih cerdas, mulane disebut fahamna Sulaiman. Bab hukumah itu pinter Sulaiman. Ya mau dia nak hukumin jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi ya sinten Nabi sinten. Dua akeh lah cara wong. Ya melane benten. Melane wong itu kabeh di fadil dewi-dewi di kelebihan apa? Dewi-dewi. Tak kok hukum ya mbek wong alim aja mbek wong khusus ora karo-karuan kok takoki. Lah nek itu seputi bagian yang bapak emun wati. Padha anak. Sembrono ngawur cara Quran di Zakari Misukhatil. Oh sayang sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu cerita. Dulu itu ada orang debat. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Jadi bedane wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sing penting ahli ibadah. Sing sitok jawab ora sapik wong alim fasik lah wis mbulet lah. Singkat cerita, sing bodoh diparani pas itikaf ning masjid. Itikaf ning masjid, pemujine wong loro mang, sing debat itu wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, "Ya fulan, ini uhibbuka, aku seneng kowe, kowe ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud, terus bebas wis tak ridani." Langsung nyuhur ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau salat. Mergo dibodoni wong loro. Wong sing bela wong alim bener aku to wong bodho. Ora roh pangeran wis ora ono wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ora ono napa? Wah, bodho iki kok ngandel. Terus ora salat tenan to. Bari kowe saiki tes neh, marani wong alim pas mabuk ning masjid. Wis mabuk iki ning masjid. Wis ngambek tembok meneh, ya fulan, ana rabbuka aku pangeranmu. Mbok yo istahyimin, mbok yo isin mbek aku wong kok amen maksiat wae. Aku iki pangeran. Wong kok amen maksiat mbok yo isin mbek aku. Mek pedang. Ya fulan uklimu kal ana rabbak. Ge fulan tak ulang pangeranku sapa? Pangeran kok bengok-bengok. Untung ora kecekel. Artine wis mabuk wis eling. Nak ngono iku ora mungkin pangeran iki. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatul. Pangeran kok koyo raimu ora mungkin. Pangeran ora ana kembarane dibedak. Lho bener to wong alim mabuk wis waras. Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Tapi kira sampai dibanding ngono iki mau cerita ora usah tersinggung biasa wae kok cawe wedok tersinggungan, Pak. Biasa wae.
Mulane Allah ngendikan senajan to Nabi Dawud luwih khusyuk, tetap masalah ilmu dibener sinten. Kemudian Sulaiman tentu tidak fasih. Kita sepakat Sulaiman itu tidak fasih. Tapi api Nabi Dawud sidang kon ulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya Bang, mosok anak habis dibelah kok tenang-tenang wae. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anak. Karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya. Sulaiman, ya berarti hadal kubro. Ini berarti sing bener sing baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Sebut nama fahamna napa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku. Senengane jagungan mbek wong miskin, masyhur teng kene Ihya. Terus beliau ngendikan begini, miskinun yujalisu miskina. Ayo kan padha mlarate ya jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah. Enggak ada yang kembali ke dirinya sendiri. Iku dekne niru abahe. Abahe zaman dadi raja niku tukang adol kukusan. Di kerajinan mulai kukusan, dandang, adah nopo beras niku riyen. Khus-khus niku Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam bambu. Sing didadekno junak, didadekno sing digo napeni beras tampah. Jadi dia rojo tapi nggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia nggak pernah makan illa mingkas biati kecuali hasil karyanya loh sendiri. Mana ngerti Nabi Abdul To'am Dawud karena layak kulu illa mingkas bino ya. Sulaiman Yunir, kue suka wallah. Mana Nabi ku beda, orang biasa beda. Sekaya itu makannya itu. Nanti misalnya kok dunia era payu atau kukusan era payu ramah. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun yujalisu miskina. Ayo podo-podo melarat jagungan. Terus mau tasbih bareng asik. Dunia udah di Baitul Maqdis. Makanya sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digrogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk bangun Nabi Sinten Sulaiman. Dan itu hilang karena Nebukadnezar. Cara pondok Bukhtanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah disarang oleh Nebukadnezar. Bukhtanasar itu raja Babylon. Terus semua emas-emas yang di Masjid Aqsa diambil apa? Orang-orang apa? Babylon. Di Babila Harut dan apa? Makanya Irak Babylon itu kota yang mal'un, kota yang dilarang. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Rian kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun. Fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang Irak tidak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti jadi singalahno. Pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah ya benar. Babylon. Lalu siduna fil ardi marrotan seperti mabana ibadah lana uli baksin jadidin. Itu adalah orang apa? Babylon. Jadi dipimpin Nebukadnezar. Hanya Irak itu Babylon itu dosanya gede. Riyen era Rasulullah nate mateni Said Sinten Hussein. Era Nabi Riyen itu nate meruntuhkan apa? Betul apa? Maqdis fajasu khilalat dia wakana wa'dam mafula satu. Dan sampean roh sejarah. Tapi sementing kula belajar saking Sulaiman napa ada kecerdasan napa fahamna Sulaiman. Tapi Allah tetap pangeran maringi kita adab. Wa kullan atena hukma wa ilma. Ewa semono Daud mbek Sulaiman ya padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum itu pinter situ Sulaiman. Tapi Nabi Daud gak keramat Nabi Daud. Mane Allah terus wasakhir nama Daud al-jibala yusabbihna wa. Tapi kelebihan Nabi Daud nak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nak Sulaiman ora. Biasa wae. Ora Sulaiman maca gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan iku luwih detail, luwih napa? Detail. Mulane wong alim ning dinggon ora pati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya ora usah saling hasud ya semono pangeran kersane. Nak takok hukum ya wong alim. Nak pilkada ya aja takok wong alim. Sene ora pati mandi. Paham ya? Dadi kabeh likul lima qaumin rijal wa likul rijalin apa? Maqam. Mun kula terusno. Falamma tabayyanatil jin falamma kharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adzabil.
Lakot kana teman-teman ana iku lisabain kedue kota Sabak bisorbi kelawan tanwin lisabain wa adamihi lan ora anane sorfi lisaba. Nah kira kita no lisabain. Lakot kana lisabain fi maskani. Wa adamihi lan ora usah tanwin lisaba. Qabilatun utai lafat Sabak iku ya Sabak jelas. Qabilatun iku nama qabilah. Sumiyat dan arani apa kota Sabak bismi jadin kelan nama mbah lahum kedue wong Sabak minal Arab. Saking wong Arab kaum Musliman jelas wong ndi? Arab. Ngawur. Kowe Sabak wong putih Arab Yaman. Fi masakinihim ing dalam panggonane kaum Sabak bil Yamani ana ing Yaman. Dadi nek Sabak ning Yaman, Nabi Sulaiman ning Palestina. Lah Nabi Sulaiman iku riyen jajah Yaman, naklukno ratu napa? Bilqis. Jelas yo, kok Palestina naklukno Yaman diratoni Bilqis. Kotane jenenge kota Sabak. Yes, alhamdulillah do iman. Awas rubah-rubahne. Apa ayat dalatun yang nunjukna ala qudratillahi ta'ala ing atase kudrat Allah taala. Rupane ngene, jannatane ana perkebunan, badalun rupane badalan yaminin sing lafat yamin wa siman lafat siman. Badalun utai lafat jannatane iku dadi badal. Sing dua perkebunan mau an yaminin saking sisi kanan wa simalin lan saking sisi kiwa. Kiwa ngendi berarti? Kidul. Simal ngendi? Nek cara salah ke kidul. Ono ngendi? Wetan. Sing kidul ngendi? Hah? Lha aku madhep ndi? Madhep ngetan. Simal iku berarti utara. Ya. Apa selatan? Mboten nak teng ilmu falak iku Simali Janubi. Simali iku sing Janubi malah sing lor. Nggih, sing Janubi sing putih. Lho. An yamini wadihim sanging sisi kanane. Mari wetan be kulon yo relatif. An yamini niki mulane ulama khilaf. An yamini wadihim sanging sisi kanane jurange ahli Sabak wa shimalihi lan sisi kirine napa wadihim. Wakil lan tindawono lagum kedhe wong akeh wong ngene. Kulo mangan sira kabeh mirizki rabbikum sanging rezeki pangeran sira kabeh. Waskuru lan nyukurane sira kabeh lagu maring rabbikum. Alama ing atase perkara rezeki kang rezekani sapa Allah kumi sira kabeh. Minan nikmati sang nikmat fi ardi Sabaa ing dalem bumi napa Sabak. Negara Sabak iku negara sing saiki anggere wong politikus nggo dalil baldatun thayyibatu warfuru wis kanthi keselen ngrungokno. Angger politikus kok critano Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatu warabun ghafur kok penak. Kemudian Nabi Sulaiman wong Sleman tapi gak gampang gawe napa baldatun thayyibatu warabun ini kula waca nggih ben sampean tahqiq. Awas kena percaya teori sing macam-macam. Kula waca mawon ben tahqiq. Sumiyat bismi jaddin lahum bahwa Sabak bin Yasjud bin Ya'rib bin Qahtan. Ruwiya anna rajulan qala ya Rasulullah ma Sabak ardun awi imra'atan qala laisa bi ardin wala imra'atin walakinna rajulun wala ta'asron minal arab. Fataya mana minhum sittatun kanu Yaman. Wa tasama minhum arba'atun kanu Syam. Fa amal ladina tasamu falahum wa judam wa ghassan wa amilu amal ladina tayamunu fal asdu wal asyariyun wa khimyar wa kidam wa anmar fa qala rajulun ya Rasulullah ma anwar qal alladina soal maksud al kisah itiadul malam Muhammad. Intinya gini bahwa Yaman itu bahwa Sabak adalah Yaman itu berdasar selain berdasar empirik ada berdasar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kamu harus percaya kalau Sabak itu adanya di Yaman karena selain empiriknya di sana juga berdasar hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Yaman di era kepemimpinan Ratu Bilqis niku bergelar baldatun thayyibatun utai Yaman zaman iku lho. Soal saiki tukaran macam-macam wae zaman iku Yaman itu berstatus baldatun iku negara thayyibatun kan bersih. Lesa ora ana iku biya ing dalem balta apa sibahun apa bumi sing napa kering, bumi sing niku sing ana uyahe napa bocor. Bumi sing ora iso ditanduri lho. Napa? Bumusin, utawa bumi tandus. Wala baudatun ora ana nyamuk, wala dubabatun ora ana laler, wala burusun sebangsa iku. Nyamuk wala apa? Lemut wis bangsa wala akrabun ora ana kala jengking, wala hayatun ora ana ula. Wa yamuru lan liwat sapa al-gharibu wong sing asing. Fiha ing dalam Yaman. Wa fi siabilan iku tetep ing dalam pakaiane wong gharib kumalun misale ana tumo. Fayamu tumangka mati apa kumal. Dadi kowe nak tumanen mara
Yaman, iku balik wis resik. Paham? Saking sterile udara napa? Yaman. Liti bi hawa iya krana napa? Baguse udarane napa? Yaman. Wes orang ngono tok, wes negarane dengan fasilitas ngono gemah ripah ijek warabun ghafur. Warabun wawahu te Allah lan Allah sing mengerani Yaman niku Rabbun niku pangeran ghafurun kang akeh napa nyepurane.